Kita punya trauma, entah itu fiktif, entah nyata, entah apalah. Kita punya trauma kasus Siti Jenar. Orang yang mendalami لا إله إلا الله secara intensif, ya, entah itu disebut kalimat sodo, mbah suluk, mbah seloko, mbah koros pokoknya. Orang yang memahami لا إله إلا الله secara intensif, itu pasti menuju ilmu hakikat. Dan menuju ilmu hakikat pasti ngalami hakikat yang khoyali. Ini rumah tenan. Hakikat yang nopo? Khoyali. Dan hakikat yang khoyali ini mulai menipu. Ya, kalau sudah begitu ruwet. Misalnya ngeten ya. Ketika kula maca nggih diskusi ini utai perdebatannya Kalijogo mbek Siti Jenar. Saat itu ada Sunan Bonang juga. Kamu sujud pakai apa, Kalijaga? Ya pakai jasad. Dari Siti Jenar. Daging kamu itu hanya onggokan daging. Nanti itu jadi bangkai. Dan setelah jadi bangkai itu habis. Kamu nanti ditulis Tuhan tidak termasuk yang sujud. Kebuat sing mbok nggo sujud itu bentek. Mikir kan juga. Rugi ke sujud mbek bathuk mbek tangan. Jasad tem sok ben ku entek. Ora ana sing crita kowe nak sujud mergo jasad itu mau sok ben dadi bang. Bang. Lah nak ngono sujud ning hakikat ora usah bathuk, ora usah tangan, ora usah sikil, yo rohmu iku lho kon sujud mbek Pangeran. Nak sujud mbek fisik ku rugi, wong fisik sok ben. Mikir kali itu. Wong bolak-balik Kalijogo mantan wali preman terus jadi debat pusing. Siti Jenar tau belajar tasawuf ning Irak. Yang jelas yang mulang gak sadar ora menangi. Wah, ini menjadi perdebatan. Sehingga keyakinannya kayak Siti Jenar, لا إله إلا الله itu ya wahdatil wujud itu, إنا لله وإنا إليه. Selama ini kalau orang syariat misalnya, orang syariat itu kalau ada orang mati, misalnya Kak Ruhin mati, ini aku kan muni إنا لله وإنا إليه راجعون, saiki Ruhin wis mati. Mati itu balik ning Pangeran. Itu cara wong hakikat kan salah besar. Orang mati itu tidak ada. Cara ilmu hakikat dan orang mati itu tidak ada. Roh ini tersiksa di alam fisik. Jadi ruh-ruh ini tersiksa di alam fisik. Karena ketemu ning jasade ruh. Tersiksa dulu. Akhirnya apa mangane kudu kerja piring Jepang, tersiksa roh. Adol roti mau tersiksa. Misalnya kiai apa mangane dadak kudu pidato 2 jam bareng, tersiksa. Roh iki napa? Tersiksa. Tersiksa. Mergo roh ora butuh mangan, ora butuh ngombe, tapi gara-gara melok fisik. Paham ya? Lho, ini tenang ilmu warai ta bener. Lah kula boten. Sampeyan bejo lho guru waras maksudnya nggih. Artinya waras secara akademik karena ada referensi, ada marojek, nggih. Waras secara hakikat. Kulo niku umpama rasake sampean wis ilmu hakikat. Artinya saya juga ngalami ilmu hakikat. Lalu ketika ada sekarang hikam, wong ra tau mukasyafah rasah jadi ulama. Entah sekian detik ulama itu harus pernah mukasyafah. Biar merasakan ilmu nopo aja. Tapi ilmu hakikat itu bisa dilogika kan. Sebelum sampean sampai secara musyahadah, paling enggak bisa sampai secara logika. Manusia itu mulai Nabi Adam sampai sekarang itu kan punya roh dan roh itu tidak makhluk. Ya, roh itu tidak makhluk. Ketika roh itu diletakkan di jasad, dia itu tersiksa. Karena ketika dia ke jasad fisik, namanya mengalami keterpisahan dengan yang abadi. Dia ini ning jasad fisik tersiksa. Karena dia harus di alam yang kasat mata, alam mulki. Tersiksa. Ketika dia tersiksa, melok ruhin, akhirnya dia mangane kangelan, akhirnya lesu mangan. Padahal roh gak butuh mangan, perlu dicatat, roh gak butuh. Ya ora butuh Gunung Kidul barang kan roh ora butuh rabi. Paham kan? Ya ora butuh putus cinta, ora butuh pegatan, ora butuh macam-macam. Paham? Tapi karena dia nemplek jasad sing butuh mangan, butuh rabi, butuh wedoan macam-macam. Akhirnya roh tersiksa. Suatu saat kalau roh ini dalam bahasa manusia mati, ini dalam bahasa manusia mati. Ini hakikatnya roh itu tidak mati, dia kembali ke habitatnya. Ini disebut إنا لله. Kita ini dari awal ya dengan Allah. وإنا إليه juga kemudian nanti kita pasti kembali ke Allah. Dan itu diyakini betul oleh orang wahdatil wujud. Jadi kalau roh mati itu ya tidak ada mati. Roh sekarang itu kembali karena sudah lama mengalami keterpisahan mergo melok fisik-fisik, dari ono kerja dasinan, ono nggo proposal lan ruwet to roh ku melok. Paham gitu. Kita di roh ku napa melok ruwet. Lah roh ya tersiksa, aku ora butuh mangan, ya ora butuh proposal, bocah ngalor itu tersiksa. Makanya dalam cerita-cerita Jalaluddin Rumi yang otentik di kitab-kitab begitu. Ketika beliau mau meninggal, muridnya itu nangis. Dari Jalaluddin Rumi, "Kamu jangan nangisi saya ini mau pesta, saya ini mau pesta perkawinan. Kamu tidak merasakan penyesalan saya. Saya ini lama menyesal karena harus hidup bersama kamu. Terus saya ini tersiksa karena ngalami alam sing rusak, sing fana. Alam sing fana. Harusnya roh saya itu di alam abadi, bukan di sini. Maka jangan tangisi kematian saya. Kematian saya adalah kembalinya roh ke habitatnya." Semenjak itu kematian dianggap malam perkawinan karena roh kembali. Walhasil ngono iku cara ilmu tasawuf bahasa Arab jenenge wahdatil wujud, kena Jawa, Yogya, Solo kok ada niku jenenge manunggaling kawula. Mergo sing rawan ngono rugen, Pak. Iki tak terangno detail. Jadi bathuk mesti iki nggo sujud kan niku sampeyan ilang. Dadi seksine ora ono cara teorine sinten Siti? Rugi kowe. Jadi ya gendor. Lah kali Joko mantan preman, jak debat terus ora ngono mbok terus tak pateni kowe. Lah debat ilmiah ra iso. Premane kumat. Ya ta preman jak debat ilmiah. Ngono ku model. Kali Joko ya ora salah, dhisik Sayyidina Umar nggih ngoten. Soal Umar sahabat top, saya jak debat atau milih tak patenane ya Rasulullah. Gak iso dene jak ilmiah. Mantan preman pasar Ukadz terus jadi sahabat top. Debat yang milih mate. Jadi wonten cerita wong Yahudi jaluk keputusan Nabi. Bareng wis diputusno Nabi cek mamang. Ndak tenang keputusane ngono dalam sengketa. Sengketa duniawi. Bar iku takok ya Ali. "Ya Ali, aku mau sowan ning Nabi Muhammad. Dikai keputusan tapi mamang, cara kowe piye?" Sampai Ali dikai keputusan persis Kanjeng Nabi. Cek mamang meneh takok Umar. Takok Umar, "Aku mau sing gone Muhammad, sing gone Ali, dikai keputusan kok mamang, Mar. Cara kowe piye? Urusan dunya." Enteni itu. Enteni mlebu buat Pak. Wong diputus Nabi ora mar. Badak mati. Gawe. Mereka mantan apa? Nah, cara mantan intelektual atau intelektual kan ya wajar wong Yahudi kok percaya Nabi. Ya, kan bareng cara Ali ya sederhana. Gak percaya wis kandhani. Ora percaya Ali tak kandhani. Lah ora apa pateni. Ya wajar wong Yahudi kok percaya Nabi, nek percaya ora sido Yahudi Muslim. Nah Ali sido Gus Dur. Lah Gus Dur ora beda piye tenang. Ali nyen ngoten watake ngoten. Nasibe padha. Ali itu ilmuwan yang jadi presiden gak sukses. Sing niru nggih Gus Dur. Mergo ning dinggo nek wong pinter mimpin ra sukses, wong pinter gampang maklumi. Lah misalnya kita dadi kiai wong pinter. Pak Yai santri ini pacaran. Wajar itu jangan nang cawe wedok. Wah ruwet. Terus malah dalil zina lina subuh syahwat minan. Piye padha tanpa pelaturan. Paham ya? Ruwet ta? Mulane aja geman, iki kiai pinter temen-temen aja geman. Sing biasa wae ana syariate sithik-sithik. Sing gamane ana santri pacaran tersinggung, ana santri nakal tersinggung, sing ana rasane lha donya ana napa? Jadi nak meguru kula nu urusan ilmu semi hakikat. Mulane mun ini sehingga kayak Siti Jenar, cara pandang Siti Jenar itu masuk betul ning gone pemikiran para santrinya. Kados Ki Ageng Pengging, siapa masuk betul karena masuk akal. Cara mereka napa? Betapa ndak ada artinya fisik ini. Nah, kalau semua fisik ini tidak ada artinya, kemudian yang ada artinya itu roh, perjalanan apa? Perjalanan roh, sehingga diartikan inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Lah kemudian sekarang sampean tak tanya misalnya, ini latihan ilmu hakikat. Wa mahyaya lan penguripan ingsun. Kalau ingsun itu artinya fisik atau jasad, itu keliru besar karena jasad tidak pernah hidup. Yang hidup itu roh. Paham ya? Sekarang artinya wa mamati itu apa? Kematian ingsun. Kalau roh itu tidak pernah mati, berarti kematian roh adalah keterpisahan dengan yang agung atau yang abadi. Dan semuanya itu lillahi rabbil alamin. Sehingga mereka mengatakan kematian itu satu pesta. Mulane kados Bilal ditakoki, "Ya Bilal," ketika murid-muridnya nangis mergape mati. Bilal ge seneng ae. Ghadan nalqal ahibbah Muhammadan wa hizbah. Ya nak mati malah seneng tuh ketemu kekasihku. Sebab itu kematian tidak pernah jadi problem bagi mereka sing soleh, sing Menembus ilmu hakikat. Paham ya? Tapi ilmu hakikat kayak ini itu yang diyakini Siti Jenar, diyakini Jalaluddin Rumi, diyakini para wali-wali wahdatil wujud. Dulu Syekh Husain Sinten Al-Hallaj. Itu kemudian melahirkan prahara syariat. Prahara apa? Syariat. Sebab itu Wali Songo, oke, Siti Jenar benar dalam filosofinya, tapi harus dibunuh. Karena menjadi prahara syariat. Sama dengan yang dikatakan Nabi itu benar, tapi menjadi prahara syariat. Akhirnya disomasi oleh Umar radhiyallahu anhu. Jadi sebetulnya sama, pola-pola ceritanya sama. Intinya sebuah ilmu hakikat harus dikawal napa? Syariat. Nggih, kula bolak-balik, contoh paling gampang wit pisang. Wong nak mangan gedang kulitnya tetap dibuang. Tapi umpama gedang dari awal ora usah kulit, ra sido dadi gedang. Paham nggih? Meskipun kon ape dipangan ya dibuang. Tapi kita tidak bisa bayangkan pisang dari awal tanpa napa? Mbah kekeringan, mbah bosok, mbah ora sido dadi napa? Pisang. Terus pentingnya syariat lagi begini, gitu. Makanya penting ngaji wali-wali syariat sing pinter kados Sunan Kudus, kados Sunan Bonang. Andai kan tidak ada syariat itu dunia pun wis mesti rusak. Contoh paling gampang masalah pornografi, porno aksi. Siti Jenar diomongi ngono ibu ngakak-ngakak deh. Dari Pangeran wis pirsa, kowe nek klambi Pangeran ora temtu ora ya ora usah klambenan. Wong ora ana gunane. Kalau yang paling penting itu nazarullah, kenapa kowe kelambenan barang? Wong kowe kelambenan ora, Pangeran tetep pirsa. Nyatane Siti Jenar nak mulang nggih coba kelambenan, nah intine napa? Dinya ada nabi Sunan Bonang. Nah, aku wis percaya kabeh nazarullah, ora usah napa? Kelambenan. Tetapi teori ra usah kelambenan iki dinggo tenan. Mulane nek pas do wiridan aliran sesat, ciri utama ya ora kelambenan tenan. Lah, ruwet to. Lho, iki tenan iki cerita, ini pentingnya ngaji nggih. Ben sampean ngerti variasi riwayat, kemudian kita orang syariat harus kayak apa, kemudian kenapa menjadi aliran wahdatil wujud. Lah, terus kita-kita ini ya, kita-kita ini kan orang syariat. Memang kelemahan orang syariat itu akeh kok sampean-sampean. Siji mesti ra keramat. Modele ora di dhuwit ya bingung, ruwet. Urip wong syariat itu napa? Dineng bojo wedi, dineng tangga wedi, pengaruhnya menurun. Pancen orang syariat itu banyak kriminal tauhidnya itu memang jelas. Mulane kiai-kiai fikih nak ketemu kiai-kiai sing setengah jazab wedi, mergo iso nebak atine. Ndekne meriang langsung. Sing kiai ora tau salat keramat padahal ngambungan wong. Sing dina salat fatwa hukum ora tau keramat. Wong ape buah utang tanggane iku keramat apane? Sing kono ngowar ngawur sowan pirang. Meriang mulai wong syariat ngadepi wong hakikat napa? Mulane jogeman dadi wong syariat sing ngono iku bahaya. Nah, kula mboten ngarah. Sampai dadi wong syariat sing ra keramat. Bahaya sekali itu bagi perjalanan agama. Kalau sering ketemu kiai-kiai sing terkenal keramat, terkenal keramat di juwaduk tiang-tiang hakikat. Ditantang kanca-kanca kula wani, nah tantang aku tetep ra wani kok. Mikir deh. Karena orang yang sama-sama ke jalur hakikat tetap punya alamat, tetap wonten سيماهم في وجوههم من أثر السجود. Cara pandangnya mesti sama. Lalu kalau nanti ketemu murid, ya artinya yang ikut aliran Siti Jenar, dia ada sholat, ada apa, hidup di satu tempat gitu. Padahal dia bisa baca Ihya. Dulu pernah mondok di Mekah, pernah di Irak. Ini ya meresahkan para kiai. Kemudian sebagian mereka minta saya suruh ketemu. Ya walhasil kalau ketemu. Ketemu pertama gitu. Jenengan Gus Baha, tapi zaman roh jenengku tetep ora tak arani mukasyafah. Nggih biasa mawon. Kula lah ora usah kenal jenengan nggih kenal. Dadi nggih kula nggih biasa mawon. Lah, niku pernah ngajari ajaran. Lah ya Gus, Gus, ning donya tak enteni mau turu-turu ngenteni mati ngono lho Gus, Gus kok repot. Jawaban kula terus enak. Sampeyan jare wong hakikat kok ngenteni mati barang. Ya mati yo saiki iku. Ora usah ngenteni saiki, padha-padha wis napa? Wis mati. Ya saiki wis padha-padha wis urip. Wis padha kabeh. Nah, cara ilmu hakikat itu kan terus sama semua. Napa? Sama semua. Tadi makanya itu tadi. Kalau baleni malih, logika hakikat itu begitu ya. Roh itu ditiupkan oleh Tuhan ke kita. Kemudian roh karena ikut alam fisik, alam jasad, roh ngalami yang kita alami. Ya. Ketika roh ngalami yang kita alami, dia tersiksa. Nah, ketika roh sudah terpisah dari jasad yang mengekang, yang memenjara ini, dia senang terus kembali ke Tuhan. Ini disebut innalillahi wa inna ilaihi. Lah, jasad ini kemudian menurut ilmu hakikat nggak ada gunanya sama sekali total. Hilang ditelan tanah. Lah, kalau begitu jasad iki nak mbok agul-agulan, "Gusti, bathuk kula tak nggo sujud, tangan kula ndi?" Buktine tangan wis ora ana. Bathuk wis ora. Mulane dari Siti Jenar, "Hanya wali bodoh kayak kalian yang punya ajaran bodoh begitu." Malah ra sopan terus. Mulane Sunan Kalijaga semangat kon mateni, mergo tambah omongane glodro dok ndi. Tapi yang nggak disadari Siti Jenar yaitu tadi. Inti dari ilmu hakikat itu kan tunduk sama kersane Tuhan. Kalau sudah tunduk pada kersane Tuhan, kalau kersane Tuhan roh kita harus di jasad. Dan wujud jasad kita ini juga karena kehendak Tuhan. Kenapa yang wujudnya jasad yang karena kehendak Tuhan engkau ingkari? Sementara wujudnya roh tidak kamu ingkari. Toh wujudnya jasad yo bi iradatillah wa bi masyiatillah. Wujudnya roh yo bi wujudi bi masyiatillah wa iro. Harusnya fungsi jasad juga harus kamu akui toh, Siti Jenar. Wong sekarang kita punya jasad ya bukan karena kita, karena kehendak Allah. Kenapa kamu ingkari? Berarti kamu mengingkari kehendak, meneng Siti Jenar. Makanya hakikat yang pertama saya itu pasti khayal. Lah, Siti Jenar itu hakikatnya baru yang sampai khayal itu. Jika dia tersesat. Sebetulnya kalau sudah hakikat beneran itu tidak perlu khayal begitu. Artinya tidak perlu khayal jasad kita sing senajan ora ana gunane ini. Tetep piye wae wujudnya karena kehendak Allah. Juga kita harus terima. Apapun kekurangannya, apapun kenaifannya, ironisnya harus kita terima. Ini sebagai bentuk penerimaan kita pada masyiatil. Begitu juga keadaan roh kita sebagai penerimaan atas masyiatil. Meskipun ada teori-teori roh yang lebih valid. Lebih valid misalnya begini. Kanjeng Nabi itu suatu saat ininya terputus karena perang Uhud. Itu Kanjeng Nabi dia dolanan drijine ini. Napa cara niki, napa jari jemarine Nabi putus. Iki dolanan. Jadi Nabi sendiri kadang ya sering ngajarkan ilmu hakikat. Hal laki illa usbu'un udmiyat wa fi sabilillahi ma laqitu. Kowe iku ora trimo fisik, bentuk fisik jari jemari sing ditetir berdarah. Tapi nak kowe iku wis fi sabilillah, ayo wis kowe balik ning habitatem. Sehingga kenapa para sahabat itu ketika dicincang, ketika putus tangannya, putus kakinya, sahabat yang usul ke ilmu hakikat itu malah senang. Karena jasad kita ini kan ila sabilillah, menuju jalan Tuhan. Sekali dia sudah terluka fisabilillah itu sudah menemukan formatnya. Cara teori Cina sudah menemukan formasinya. Paham gitu? Ora kok malah ngeluh, itu berarti goblok kowe nak ngeluh, paham no? Paham ini apa? Jadi, makanya Nabi ngendikan, ya itu sudah. Itu sudah ketemu formatnya. Ketika rohnya para syuhada nanti kembali ke Tuhan, ya ketemu formatnya lagi. Itu disebut wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi amwat. Dia tidak mati, sesuai formasi awal, yaitu roh kembali ke Tuhan dan jasad ikut mengawal. Nah, itu Nabi kadang ya pakai ilmu hakikat-hakikat begitu. Mulane kula bolak-balik matur, kula niku nggih mulai umur 25 tahun nopo pinten. Kula niku asline nggih gadah penyakit dan ekstrim penyakit saya. Sampai saat ini kalau nak ngobat ndak lebih 50% karena saya tetap berpikir. Misalnya cara syariat kan berobat, tapi cara hakikat apa betul keberadaan saya di alam ini penting? Sehingga aku kepengen urip tak bela-belani ngantek entek atusan juta. Jangan-jangan penting mati iku timbang uripku. Lah, nak ngono lah apa tak bela-belani entek atusan juta? Jadi misalnya kita berobat ya mau ya dari Nabi ini, Nabi kan berobat ya berobat. Pokoknya kita Islam masih mau geruda-gerudu, kadang orang paham. Sekali kamu mengamati dengan sisi hakikat, lah coba sekarang sampean pikir, coba sekarang nggak pakai logika hakikat, pakai logika syariat saja. Saya ini misalnya asetnya 10 juta, misalnya, nggih, saya punya aset 10 juta. Tapi misalnya aku rugen awan atau dipengaruhi di masa depan sama kayak kulo kan sangane cara teori di masa. Misalnya kulo rugen, artinya kere duwe duit 10 juta aset. Tujuan saya sembuh kan supaya aku iso sembuh sehat, engko iso kerja untuk anak. Tapi karena saya sakit nanti operasi entek 10 juta. Operasi entek 10 juta. Wong aku urip ora mesti iso marisi anak. Apa meneh nak duit 10 juta tak ada nggo berobat, malah jelas ra iso marisi. Lah, nak ngono penting matiku ya timbang 10 juta. Karuan iso diwaris langsung. Sementara nak aku mari dibiayai 10 juta, rong mesti mari 10 juta mesti entek. Artinya tidak ada jaminan kalau berobat itu secara visi ke depan lebih baik. Soalnya malah ngentekno donya, nggak jelas akibat positifnya. Misalnya tetap lumpuh, duit entek. Teori loh, Bapak, artinya apa? Teori hakikat tetap lebih benar bahwa hidup itu tidak ada artinya, semua itu tidak ada artinya. Berobat apa enggak berobat, semuanya tidak ada artinya. Teori loh gini, gini. Sehingga kalau kita tengah-tengah aja tengah-tengah, kasus kula misalnya loro gitu berobat. Gusti, separuh kula nglakoni syariat, tapi sebagai kula ulama hakikat nggih separuh kula lakoni napa? Jadi kula tetep mboten ngarah obat 100%. Tapi ora ngarah ora berobat, wong kula tiyang napa? Syariat. Tapi memang faktanya itu begitu. Cara Kanjeng Nabi, kadang Kanjeng Nabi berobat. Kadang Kanjeng Nabi wis nikine tercincang digawe guyonan. وهل لك إلا أصبع أدميت. Kowe ora mau driji sing gak melok-melok. Nah, bukti bahwa jasad ini begitu tidak penting. Kayak Sayyid Hamzah. Mana Sayyid Hamzah nganggep wahyu bentone ra karuan. Kalau teori Siti Jenar itu benar, teori Jalaluddin Rumi benar, benar teorinya ya, orang kok ra salate lho, nggih. Maksudnya kurang manut ra salate. Benar dalam analisis roh. Ketika Sayyid Hamzah dinyatakan mati oleh manusia, oleh hukum manusia dinyatakan mati karena dia sudah tidak bergerak. Dalam teori hakikat kan rohnya Sayyid Hamzah sudah في خواصر طيور خضر. Rohnya sudah diambil Tuhan, tidak mati. Paham ya? Ketika rohnya Sayyid Hamzah sudah diambil, jasad ini sudah tidak punya rasa. Sekarang secara syariat kasat mata kita tahu, wong jasad nak diinfus, saya disayat-sayat, dioperasi ora kroso. Apa meneh saiki ruhe wis terpisah. Lah ya jasad itu cek gampange, napa dioperasi, dibius saja terus tidak kerasa. Apalagi rohnya sudah diambil. Lah saiki bayangkan, ketika Sayyid Wahsi, Sayyid Hamzah itu sudah di atas, niku kira-kira delok Wahsi ra wong bento. Lho, wong kok baca gabus. Ketika jasad benar-benar tidak penting, kemudian jasadnya Sayyid Hamzah kan dicincang oleh Wahsi. Ketika rohnya sudah diambil kan Hamzah tidak merasakan. Berarti Sayyid Hamzah guyu-guyu Wahsi. Wahsi cek bento nih gabus dicincang. Paham ya? Lho, ini tenang. Artinya ketika pandangan manusia iba kepada Sayyid Hamzah karena dicincang, dimutilasi oleh Wahsi. Wahsi tidak ngalami, Pak Sinten, Sayyid Hamzah tidak ngalami apa-apa karena rohnya sudah bersama Tuhan. Dan iso wae Sayyid Hamzah malah guyu-guyu Wahsi. Cek gobloke. Gabus kok di cincang. Lah nak ngono rak mirip, makanya nggih. Dalam hal ini itu, dalam teori roh itu sebetulnya Siti Jenar tidak sesat dalam teori roh. Tapi jangan katakan itu penemuannya Siti Jenar. Siti Jenar itu terlambat. Sebelum itu ada Husain Al-Hallaj. Sebelum itu ada Jalaluddin Rumi. Sebelum itu juga ada sahabat, ada nabi. Cuma cara aplikasinya Siti Jenar melenceng. Jadi jangan katakan kok tak kampus-kampus. Itu pendapat Siti Jenar itu malah goblok meneng. Siti Jenar itu sanut, paham? Nggih, maksud apa? Wis anut. Nah, teori yang sama terjadi pada Yesus Kristus. Ketika Yesus misalnya secara lahir dicincang, dimutilasi, diapakan oleh orang Yahudi. Sebetulnya rohnya dia sudah bersama Tuhan, kembali ke Tuhan Bapa, nah cara Kristen. Nah, cara Islam ya balik ning Pangeran. Andaikan itu iya, itu ya tidak ada masalah karena hakikatnya dia tidak dicincang, tidak dibunuh. Andaikan iya lah, tentu menurut Islam yang dibunuh Yudas atau siapa itu yang masuk lah. Tapi sama sebetulnya teorinya sama. Kalaupun iya tidak ada masalah. Oke, kalau misalnya Nabi Isa karena ada kontroversi menyangkut dia atau Yudas. Sekarang yang Zakaria dan ya. Zakaria Yahya itu dicincang betul oleh orang Yahudi, matinya dimutilasi. Tapi dia tidak apa-apa. Karena ketika beliau dicincang, rohnya sudah diambil. Ini rungono tenan, Sen. Ben kowe rada kendel mati, paham kan ya. Dadi maksudnya ini kula ajari nak mati itu tidak problem. Nggih niki kalau urip urip ya wedi lho. Nah, ini ben sampean paham nggih. Kaitan لا إله إلا الله ini nanti semuanya sama kaitan sama apa? لا إله إلا الله. Ini nanti ujungnya sama dengan لا إله إلا الله. Begitu juga seterusnya. Misalnya Yahya kalian sinten? Zakaria. Ketika Tuhan ditanya, jadi tenggene alam malakut Pangeran ditakok, "Ya ya Allah, Yahya dan Zakaria itu kan hamba pilihan Engkau. Ketika dicincang kok jenengan biarkan. Endi Yahya Zakaria dicincang?" "Aku iku ora goblok," jare Pangeran. "Sedurunge dekne dicincang jasade, ruhe tak jupuk. Dadi dekne ora krasa blas." Begitu juga yang tafsir-tafsir, sampean lihat ومريم. Sayyidah Maryam yang istrinya Fir'aun. Itu kan dia iman sama Nabi Musa. Asiyah, ya. Asiyah imro'ati napa? Fir'aun. Asiyah imro'ati Fir'aun, ya. Itu kan dihukum oleh Fir'aun. Ketika mau ditumpaki napa batu besar, iku Allah ketika di Pangeran, "Ya malaikat mauti, cepat ambil rohnya sebelum dihunjami batu besar." Terus rohnya diambil. Sebab itu dalam hukum Tuhan, Tuhan itu tidak merasa bahwa Tuhan membiarkan Asiyah, membiarkan Hamzah, membiarkan Yahya, membiarkan Zakaria. Dalam hukum Tuhan, semua orang ini roh-roh terhormat. Akhirnya nak nganggo teori iki sing nyincang malah goblok, wong gabus kok mbok cincang ngono. Dadi nak nganggo teori iki malah berbalik, sing goblok sing nyincang. Paham ya? Yo wis ora kok sesuai, sampean kiaskan saja. Wong dibius wae disayat-sayat gak kroso. Kaya apa nak ruhe bener-bener wis tercabut terpisah. Rasane ning ndi? Iku sing disebut wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillah napa? Lah, kemudian roh ini kemana? Nah, roh itu sudah menyatu dengan kalimat tauhid. Mesti roh itu bersaksi la ilaha illallah. Itu sing disebut ning alam roh ketika Allah tanya alastu birabbikum, mesti qalu bala. Mesti mereka jawabnya apa? Bala. Karena alam roh tentu lebih mudah bersaksi akan keberhadiran dan keeksistensi Tuhan Allah Subhanahu wa Taala. Paham ya, ini sama penting. Nah, ketika kalimat tauhid sudah menyatu kayak begini, itu mesti kalimat tauhid sing mesti langsung untuk swarga. Itu dimaksud Nabi mustaiqinan biha qalbu mukhlisan biha qalbu. Ati itu kolbu kan nggak bisa kamu artikan jantung atau liver kayak teori modern sekarang. Misalnya kolbun itu apa? Jadi kiai kolbun itu jantung. Nah, ngono beda mek liver. Lah, nek liver apa kabidun? Niku akal-akalan aja padha ora paham. Ya. Bahasa kolbun, fikrun, aklun itu sesuatu yang misteri. Lah, roh ini kemudian dengan kalimat tauhid sudah menyatu, disebut mukhlison biha kalbu. Ada tingkat kemurnian hubungan roh dengan kalimat tauhid. Lah, kalau begitu pasti dakhalal jannah. Karena tidak mungkin kalimat tauhid kok di neraka. Di neraka. Lah, ini ngomong masalah-masalah hakikat. Wong sing gak tahu petualangan hakikat, momene sing sering bingung bahas duit, bayar kredit, utang jatuh tempo, ora usah melok mikir, utek wis entek nggo mikir.